Nuwun Sutresno Budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing atur giaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wedal menika kepareng kula Sugiman Dwi Nurseta ingkang dherekaken. Lan titi wanci menika sesarengan kalian kadang-kadang saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Ingkang kepareng rawuh lenggah pinangka narasumber giaran pendopo dalu menika kadang-kadang kula anem pegiat sastra wonten ing Ngayogyakarta. Ingkang nganggo setunggal panjenenganipun Mas Teddy Kusairi. Sugeng dalu Dimas. Sugeng dalu. Inggih, kados pundi pangertosipun, sehat? Alhamdulillah pangestunipun sehat-sehat. Syukur syukur. Inggih. Salajengipun ugi sampun kepareng rawuh panjenenganipun Mbak Yosefin Galuh Hayu Tritama. Sugeng dalu Mbak Galuh. Sugeng dalu, Bapak. Mbak Yosi atau Mbak Galuh? Mbak Yosi Mbak Yosi. mawon. Kados pundi pawartosipun, sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah, puji Tuhan sehat. Amin amin, matur nuwun nggih. Matur nuwun panjenengan kekalih sampun kepareng rawuh wonten ing giaran pendopo lan temtu kemawon rawuh panjenengan menika ing pangajap saged murakabi ugi sampun pun antu-antu dening Sutresno Budaya mliginipun wonten ing giaran pendopo. Nah, wonten ing dalu menika kepareng badhe menapa medhar gagasan utawi menapa peweraos gayut kalian anugerah sastra budaya nggih Mbak Yosilan Mas Teddy nggih. Nggih. Nuwun sewu, saderengipun mangke wonten Sutresno Budaya ingkang rawuh wonten pamundhut pisan utawi wonten menapa wonten pemanggih. Menawi Mas Teddy piyambak saking menapa anugerah sastra budaya menika sampun anu nggih. Panjenengan pinangka pelaku utawi pinangka menapa salah setunggal saking paraga ingkang sampun pikantuk anugerah menika. Taun pinten menika Dimas? Nggih, kula angsal penghargaan pelaku seni budaya nggih saking Kabupaten Bantul nggih rikala tahun 2023. Nyuwun ngapunten niku basane campur aduk nggih. Mboten dados menapa supados langkung nembe taun wingi niku. Dereng dangu dados tesih anget nih. Semangat. Anget-angetipun nggih. Semangat-semangate nular kethok. Informasi. Kategori menapa menika rumiyin? Menawi kula pelaku seni penilaian kriterianya wonten ing bidang sastra, teater lan film. Oh, ngaten. Baik itu yang berbahasa daerah, nasional maupun yang berbahasa internasional. Yeah. Kebetulan tidak sekedar menulis karya sastra, tetapi saya memberikan ruang kangge mentasaken wonten ing Selasa Sastra. Salajengipun kula alih wahana. Jadi tidak sekedar tulisan dipentaskan, tetapi kula damel wonten bentuk audio napa dene video. Wonten YouTube. Nah, teng YouTube pribadi kula sing mboten kula monetisasi kangge ngembangaken niku. Iya. Nggih, wah menapa saruja sanget kula utawi menapa njurungaken sanget Dimas nggih. Menawi Mbak Yosi piyambak pernah dapat anugerah ini ya? Ya, kula apresiasi prestasi seni budaya anak. Kula rikala tahun 2020 menapa mboten klentu nggih Pak menika. 2020 ya. Nah, sami kali Mas Teddy, kula ugi saking sastra. Sastra. Yeah. Terus kula niku asring maos geguritan, cerkak, nulis. Nah, saking riku kula dados angkatan pertama ingkang nampi anugerah prestasi seni lan budaya anak saking gubernur ngoten niku. Ya, nggih. Wah. Bombong kula raosipun dalu menika ingkang kepareng rawuh anak-anak muda yang notabene masih generasi Z. Namung menapa saestu dados pegiat sastra mrikinipun gayut kalian sastra Jawi nggih. Nah, nuwun sewu Dimas. Mbok menawi sejarahipun saking panjenengan piyambak. Mula bukanipun saged tambyur wonten ing jagating sastra menika dados pundi? Nggih, estunipun menika pilihan ingkang paling nyata nggih, konkret kangge kula. Soalipun menawi akhir-akhir menika badhe ken milih kerja ten pabrik napa ten niku kula mboten saged. Dilalah kawit SD niku kula pun asring maos Joko Lodang, Kedaulatan Rakyat, Bernas yang konten-konten sastra. Bahkan beasiswa kuliah kula niku malah kula tumbaske buku-buku sastra kalih koran nek dinten Minggu. Niku nggih termasuk napa nggih bedane kalih kanca-kanca sanes niku nggih. Menawi niku yang menjadi langkah sadar atau tidak sadar, kemudian itu membuat saya konsisten untuk memajukan dunia sastra, baik pribadi saya, khususnya di lingkungan sekitar saya untuk pertemanan. Kapurwakan saking nyerat nggih. Ya, saya mulai nulis SD niku sampai nulis puisi dan pernah dimuat di KR Group, saya lupa. Itu ada rubrik apa, kalau dulu kan ada banyak sempalan nggih, sisipan ngoten-ngoten. Nyuwun sewu niku saya sebut medianya karena memang itu bagian yang kemarin saya nilaikan ke para kurasi ketika diminta, "Mas, Anda kayaknya masuk nominasi, tapi harus mengumpulkan dokumentasi dokumentasi karya maupun proses sejak pertama kali terjun di bidang sastra, teater, film." Nah, begitu, sehingga kemudian ya tentunya banyak pihak yang sebenarnya sangat apa ya mendukung saya untuk kemudian mendapatkan tersebut, termasuk media-media yang memang memberi ruang untuk karya sastra khususnya ya, karena saya mulainya dari menulis. Iya. Nah, nuwun sewu, Dimas. Nggih. Pada saat tentu kemawon panjenengan menekuni di bidang sastra nggih, peran orang tua atau keluarga dalam hal ini? Ini bedanya mungkin saya dengan yang dulu ya, karena kebetulan kula niku lahir saking keluarga petani yang sebenarnya tidak, bahkan nyuwun sewu malah menawi pendidikan mawon kula dijarki ini. Berarti wis terserah wis sinau ning ndi, kepiye arep nganggo cara sing le golek dana kepiye, nek syukur entuk beasiswa ngoten niku. Jadi sebenarnya kalau orang tua saya dalam konteks ini mendukungnya ya sepanjang tidak melakukan hal negatif. Dan ketika tahu tentang sastra itu positif, ya udah dibiarkan saja. Nah, itu memang kemudian dados jalan hidup ya atau pilihan jalan hidup. Ya sudah gitu. Ingkang kula suwunaken pirsa lak kathah to, nuwun sewu. Kyai sepuh utawi tiyang sepuh menika sosok menawi putranipun kok menekuni sastra menika. Arep ngopo? Arep ngopo? Kok kebetulan tidak ya, walaupun bapak ibu saya itu keluarga petani ya, keluarga saya keluarga petani, tetapi kok kebetulan dari mulut beliau atau dapat mulut beliau tidak keluar perkataan yang membuat saya berhenti gitu ya. Iya. Wis pokoknya dadi apa ora apa-apa, sing penting ora apa nggih mboten ngrusak liyan, mboten ganggu, pokoknya itu pilihanmu. Nah, nanti persoalan rezeki itu kan datangnya dari banyak pihak. Sebenarnya di titik ketika rezeki itu saya agak bingung. Tapi ya itu pilihan ternyata dan kemudian ada buktinya kan. Dan ternyata pilihan itu sekarang memberikan bukti kan. Setidaknya dalam konteks saya pribadi saya puas nih, seneng, oh nggih, berarti tidak sia-sia yang tak saya pilih sejak saya kecil, seneng dengan dunia sastra ini. Munggo ora itu penghargaan mau ini pripun nggih. Saya kira akan tetap terus gitu ya, terus melakukan sesuatu. Inggih. Penghargaan itu hanya sebagai nopo nggih? Penanda. Penambah, nggih, penambah menapa support utawi Nggih, semangat. Nggih, leres. Kalau Mbak Yosi sendiri gimana? Awal apa menapa menekuni di bidang menulis ini sendiri gimana? Kalau saya saderengipun niki nuwun sewu menawi campur-campur Campur-campur basa Jawi saja, Indonesia. Tidak apa-apa. Basa Jawi kula Sami mboten nek kula. sae. Mboten menapa-menapa, monggo. Ya, awalnya itu dari SMP. Jadi dari SMP dulu saya masuk SMP itu ketemu sama salah satu guru basa Jawa kula. Nah, orang tua saya itu sebelumnya suka apa ya? Mungkin memasukkan saya ke beberapa jenis untuk mencari bakat gitu. Jadi dulu saya les musik, saya juga les apa akademik juga, saya les di teater juga, acting, seni peran, saya les macam-macam. Tapi saya belum menemukan nopo nggih istilahnya niku apa yang benar-benar ya menjadi jati diri saya ngoten niku. Nah, suatu ketika waktu itu masuk SMP ketemu sama guru basa Jawa, diarahin niku, Pak. Kula niku napa nggih disuruh ikut lomba-lomba, lomba geguritan, lomba cerkak, sesorah niku. Nah, kok nyaman niku kok Nggih. kok kula remen sangat kalih niku. Nah, puji Tuhan saking riku napa nggih kula dados tiyang ingkang sering nulis, sering menciptakan sebuah karya baru. Nah, ngoten niku. Kula diajak workshop macam-macam. Nah, mulai dari situ saya jadi tahu bakat kula. Saya jadi tahu bakat saya jadi tertarik pada dunia sastra, sastra Jawa maupun sastra Indonesia. Nah, dari situ. Saya ngomong ke orang tua saya, ternyata mendapatkan apa ya, respon positif dari orang tua saya. Nah, maka dari situ saya semakin apa ya, karena mendapatkan respon positif semakin menggebu-gebu untuk di bidang sastra tersebut begitu. Ya, betul. Kebanyakan menulis apa, Mbak Yosi jenengan? Kalau saya kebanyakan menulis cerkak. Cerkaknya. Nggih. Ya. Geguritan? Geguritan, cerkak, naskah lakon, ngoten Ah, niku. Ya, mungkin malam ini ada geguritan yang dibawa. Boleh nanti Ah, mungkin iya. ya, Pak, ya. Nanti nggih. Nggih. Inggih, matur nuwun, Mbak, menarik sanget menika dalu menika Sutresna Budaya ingkang kepareng rawuh mila generasi muda ingkang ugi menapa nggih nggilut wonten ing seni sastra mliginipun. Kanthi menika sumangga dumateng panjenengan ingkang kepareng rawuh mangke kula cawisaken wonten ing gangsal 9 0333. Ugi matur nuwun ingkang sampun lumantar WhatsApp wonten ing 089 gangsal 0 19 1066. Menika sampun wonten ing rawuh sugeng dalu menika saking Mas Wiyono nggih. Mas Wiyono, sugeng dalu Dimas Sugiman Dwinurseto lan ugi kadang narasumber Bang Teddy sarta Mbak Yosi. Setunggal nderek bingah Bang Teddy, Mbak Yosi pikantuk anugerah sastra. Ingkang angka 2 badhe nyuwun prisa. Pripun anggenipun jagi greget setya dumateng pilihan nekuni sastra? Matur nuwun, Mas Wiyono. Nggih, matur nuwun. Nah, monggo Mas Teddy rumiyin Mbak Yosi. Bagaimana menjaga semangat ini? Monggo. Nggih. Kula riyin. Matur nuwun Pak Wiyono nika nggih termasuk aktivis Nggih, menika. Susastro Gunung Kidul. Sudah menasional. Salah satu yang beliau termasuk salah satu orang yang membuat saya semakin kuat untuk menekuni kaitannya dengan alih wahana sastra. Kalau bicara temen nggih, pripun carane njagi niku nek kula dhewe niku terus terang karena itu sudah suka. Kadang kula iki pun gadah kanca ingkang nggarap Selasa Sastra kangge pertunjukan sastra menika. Nanging kala-kala nggih namung kula ijen. Ning kula nggih tetep mapake sound system, napa artistik, napa lampu nggih kula dhewe, mungkin kanca-kanca nembe dugi. Niku pun lumrah pun umum. Iya. Dosipun mergi kula pun seneng. Pun wonten dunia niku pun kados dene nggih niku donya kula kok. Kadosipun niku pun tertanam. Kalau ditanya cara menjaganya nggih karena sering aja. Semakin sering kita mengambil kegiatan menawi kula nggih, mengambil tanggung jawab, otomatis kita bagaimana caranya untuk menyelesaikan tanggung jawab tersebut. Biasanya nggih nek kula namung per event mawon, mboten sah muluk-muluk sebenarnya. Minggu ngajeng napa nggih? Ngajeng digarap. Ah, niku mawon targetnya kecil-kecil, pendek-pendek saja. Menawi ingkang terakhir Selasa Sastra niku usianya 10 tahun. Niku tanpa sadar lho niku. Lho, wis 10 tahun toh. Kula dhewe malah kaget. Kok iso sesuwe kuwi ya? Tomboke piro iki? Umpami nggih. Nanging nggih mboten kraos ngoten, mboten krasa nggih. Umpami pun wah pokoknya minggu depan ini, minggu kedua ini, bulan depan ini pun ketata niki sak niku mawon ingkang dijangkau. Menjaga semangatnya ya dengan cara membuat event, menulis, membuat event dipentaskan terus gitu, mengikuti Berkarya, kanca ngoten niku. Niku kan pun ritme nggih, mungkin. Nggih. Kalau tidak mengerjakan malah mumet niku. Kados ngoten niku nggih Pak Wiyono niku. Menawi pun wonten gagasan ide tulisan Mbak menawi Pak Wi niku mek dereng rampung anggenipun nyerat tak mesti bunet. Nggih. Nah, kedah dipun rampungaken to niku. Ngaten. Gagasan-gagasan ngoten niku menawi mawi seratan, mawi napa dokumentasi, napa pementasan mesti ngoten niku. Menawi sampun terjun ten dunianipun, ten dunia ngoten niku pun panggilan jiwa nek kula ngarani. Iya, nggih. Niku. Nah, Mbak Yosi gimana, Mbak? Kalau dari saya niku suka dulu. Sami kalih Bang Teddy, kita merasa nyaman, kita merasa senang ada di situ. Ketika kita sudah merasa nyaman, itu sudah tidak ada apa ya, terdistract pikiran lain untuk berhenti mencintai sebuah hal tersebut. Nah, selain itu, terkadang kita butuh apa ya, sebuah rumah untuk kita bersama-sama untuk semakin mencintai itu. Karena kalau kita sendiri mboten saged nggih, Bang Teddy, nggih. Iya. Jane kesel kok. Nggih, kesel, menguras energi. Nah, kadang kalau kita ada temannya, kalau kita punya apa ya, mungkin komunitas, punya teman diskusi, itu jadi lebih menarik ngoten niku. Karena untuk kan satu suara itu dengan suara yang lain berbeda. Jadi ketika kita mempunyai teman berdiskusi, kita mempunyai rumah, komunitas dan lain sebagainya itu akan apa ya, menjadikan kita itu lebih kaya, menjadikan kita lebih greget, lebih tertarik untuk semakin mempelajari sebuah hal yang sedang kita geluti tersebut. Ngoten niku. Nggih, ya nggih. Nggih, ngaten nggih, Mas Wiono. Monggo ingkang kepareng rawuh lumantar telepon kula tampi. Sugeng dalu, pendopo? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, menika saking Bambang Lipuro. Bambang Lipuro, Pak Tujo Subagio. Nggih, leres. Monggo, monggo, Pak. Nggih, Pak Presiden. Jadi nyuwun pirsa dhateng Mbak Mbak Yosi. Mbak Yosi nggih. Nggih. Nggih, anu menapa nggih? Dalam ini karena saya itu kan kalau geguritan itu kok belum tahu pasti patokanipun menika, upami badhe marancang geguritan menika patokan yang paling utama menika menapa ngaten lho. Nggih. Mbak Singan, nggih, Mbak Yosi, ngaten. Nggih, namung ngaten kemawon. Ngaten. Nggih, nyuwun pirsa. Nggih, matur nuwun, Pak Tujo Subagio sekalian nggih, sampun kepareng rawuh. Nah, ini Mbak Yosi. Gayut kalian panyerating geguritan. Estunipun patokanipun geguritan menika dos pundi? Nggih, ketika kita menulis geguritan tersebut, kita kan pasti sudah tahu napa nggih, inti ancer-ancer bagaimana kita membawa sebuah geguritan tersebut. Entah itu mungkin saking pengalaman pribadi, saking napa nggih, cerita dari orang lain, napa saking menapa kemawon kita sudah tahu bagaimana kita akan membawakan sebuah geguritan tersebut. Nah, menawi patokanipun, menawi kula menulis niku nggih mboten tentu, amargi kadang kula menulis niku tiba-tiba makcleng kepikiran, mboten terkonsep sedari awal, "Oh, aku arep nulis iki, aku arep nulis iki." Nah, menawi menurut kula menika ketika kita sudah menuliskan geguritan sudah seharusnya dikonsep dari awal dulu bagaimana kita membawa geguritan tersebut. Ketika kita sudah tahu runtut dari awal sampai akhir bagaimana kita membawa geguritan tersebut, itu tidak akan lepas-lepas, tidak akan lari-lari, tidak akan terdistract oleh pikiran yang lain. Begitu. Nah, kalau mungkin untuk mencari kata-kata sendiri, apa ya, mungkin geguritan itu akan lebih menarik apabila sesuai dengan berjalannya zaman gitu. Jadi kadang kita memang perlu melek dengan apa yang sedang terjadi pada saat ini dan itu cukup untuk menjadi topik tertentu dalam sebuah geguritan tersebut. Menurut saya ngoten niku, Bapak. Ngenten nggih. Mbok menawi ingkang dipun kersakaken Pak Tujo menika menawi wonten ing panyerating tembang menika rak wonten menapa nggih pun wonten guru wilangan, guru lagu. Nggih, guru lagu, Menapa guru wonten wilangan. Geguritan menika ugi wonten? Geguritan niku tergantung napa nggih jenisipun geguritanipun, Pak. Kan wonten geguritan ingkang bebas, wonten geguritan ingkang kedah sesuai kalian paugeranipun. Nah, ngoten niku. Memang geguritan yang apa ya, geguritan yang indah, geguritan yang masih menarik. Sebenarnya semuanya menarik sih, cuman yang lebih indah ketika sesuai dengan guru gotro, guru lagu, guru wilanganipun, sesuai dengan paugeranipun. Nah, kalau ketika kita tidak bisa untuk mencapai sebuah ketentuan tertentu, kita tidak bisa mencapai sebuah paugerannya itu mboten sah di napa nggih, dipaksakan. Karena ketika dipaksakan malah jatuhnya geguritan itu pesannya tidak tersampaikan. Malah justru tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan. Ngoten niku. Ngaten. Inggih, ngaten nggih, Pak Tujo Subagio, matur nuwun rawuhipun ingkang lenggah wonten ing Bambang Lipuro. Salajengipun sugeng dalu, menika saking Pak Samto, Gunung Kidul nggih, saking Dinas Kebudayaan Kundha Kabudayan Gunung Kidul menika. Sugeng dalu, pendopo, sugeng dalu narasumber. Kula namung nderek mawon, nderek mirengaken siaran menika kemawon, matur nuwun. Oh, inggih. Inggih, matur nuwun rawuhipun panyengkuyungipun, Pak Samto nggih. Salam sehat kagem jenengan lan keluarga. Salajengipun, selamat malam, pendopo, selamat malam narasumber, menika saking Yusnita nggih, Mbak Yusnita atau Ibu Yusnita ingkang lenggah wonten ing Wonogiri. Nderek nyengkuyung lari-lari anem sakmenika kersa gladi lan nglestantunaken seni kabudayan mliginipun sastra, mliginipun malih sastra Jawa. Nah, yang ingin saya tanyakan, Mbak, Mas, Sulit mana nulis bahasa Jawa dengan nulis bahasa Indonesia? Terima kasih. Nggih, matur nuwun Bu Yusnita nggih. Namung kula tampi rumiyin ingkang telepon. Sugeng dalu, Pendopo. Sugeng dalu, Pendopo. Nggih, sugeng dalu, Pak. Monggo, menika saking Ing Pindul. Pindul, Gunung Kidul. Pak Darsono, monggo, Pak. Matur nuwun. Ya, tunggaling kebanggaan ingkang ageng menggawe yang wontenipun benih-benih nyambung sejarah kebahasaan pilih ngaten nggih. Sehingga syarat kalian tujuan bersama. Niki RRI anggenipun gepeng wontenipun sastra menika wonten isinipun utawi wonten cita-cita ke depan. Inggih, matur nuwun rawuhipun Pak Darsono, paring panyengkuyungipun nggih, mugi-mugi murah kapi nggih. Nggih, ini support dari Pak Darsono yang ada di Pindul, Gunung Kidul nggih. Nggih, ingkang gayut kalian Ibu Yusnita utawi Mbak Yusnita kalau wau. Menapa bedanipun, kepara angel pundi nyerat karya sastra Jawa atau bahasa Indonesia? Monggo, Mbak Yosi dulu atau Mas Yosi. Dulu. Monggo, Mbak Yosi. Menawi kula tentu kemawon Jawi. Nggih, kula kan tesih napa nggih, siswa SMA yang mungkin kalau zaman sekarang itu udah apa ya, Bang Dedi? Bahasanya kosakatanya kurang gitu. Ya, Iya. benar sekali. Kan campur-campur ya sekarang. Campur-campur. Lebih ke ngoko Indonesia gitu. Jadi kosakata untuk bahasa Jawanya itu masih sedikit kurang. Sedikit kurang. Ngoten. Nah, ngoten niku. Jadi tapi ketika kita apa ya, banyak berkomunikasi dengan orang itu menurut saya adalah karena setiap orang yang kita temui itu adalah guru dalam kehidupan kita. Apalagi ketika kita bertemu dengan orang Jawa yang harus patrap unggah-ungguhipun ngoten niku, itu memperkaya napa nggih, Bang Teddy? Memperkaya bahasa kita, memperkaya kosakata kita gitu. Jadi pilihan-pilihan kata ya. Yes, jadi kalau saya sendiri lebih susah untuk bahasa Jawa. Nggih. Nah, Mas Teddy Mengenai gimana? kula kan pertama kali nulis karena memang puisi ya. Kalau tadi sempat ditanyakan bagaimana cara atau guiding atau patokan nulis geguritan. Karena sebenarnya geguritan itu kan puisi berbahasa Jawa. Dadi nggih kula miturut napa nggih, cara dene ngilmune nulis puisi mawon. Yang paling penting sebenarnya lebih ke tema sih, Pak. Ketika tema ini ternyata ada hubungannya dengan khasanah budaya Jawa, mungkin akan lebih menarik ketika dibuat geguritan. Tetapi jika kemudian ini lebih sebaiknya biar nanti teman-teman dari luar Jogja juga bisa menikmati, kita pakai bahasa Indonesia. Nah, atau kalau yang terakhir karena saya diminta harus membuat puisi itu dalam bahasa Jepang, mau tidak mau saya juga belajar bahasa Jepang. Iya. Dan sebenarnya proses-proses ini kan tidak sekedar mentranslate bahasa ya, misalnya aku menjadi ai itu enggak, tapi bagaimana cara kita menyampaikan itu dalam bahasa mereka sebaik mungkin, sebisa mungkin dengan pemahaman kita. Kalau bicara mudah tidaknya, memang mudah karena kebiasaannya nulis bahasa Indonesia itu lebih mudah. Tetapi saya kira mungkin Mbak Yosi nanti juga akan mengalami fase itu. Saya juga merasakan hal yang sama. Awal mulanya ketika mulai terjun nulis geguritan, cerkak, napa dene lakon basa Jawa, sandiwara radio umpamanya. Niku kula nggih bingung, iki kosakatane apa ya? Nah, cuman menangnya kita sekarang itu kan dunia digital lah, Mbak Yosi. Jadi wes goleki Bausastra Jawa online ono ora. Misalnya ngoten nggih, umpami ngoten niku. Nah, di situ nanti kemudian kita mencoba memperkaya diri dari kamus-kamus online atau kamus yang memang sudah dicetak yang kita punya. Saya kira sebagai seorang penulis tidak boleh juga kita sekedar menulis apa yang ada dalam pikiran kita terus kita grambyangan nulis dan langsung dikirim. Tetapi kalau mekanisme yang saya gunakan ya nulis pertama ibaratnya untuk saya sendiri. Saya baca ulang, terus kemudian saya review, kalau menurut kamus ini gimana ya? Cocok gak? Masuk nggak? Baru kemudian dikirim ke media misalnya. Umpami ada lomba ya dikirim ke lomba. Nah, kalau tadi Mbak Yosi sempat menulis dengan konsep bebas dan salah satunya saya juga menerapkan itu. Saya menulis untuk kemerdekaan diri saya ya tidak saya sebarkan. Ya, banyak puisi, cerpen, naskah lakon, bahkan skenario film itu sampai sekarang numpuk, Pak. Ide-ide ceritanya ada footnote-nya, ada catatan-catatannya. Niku dereng kula publikasikan ya karena Mungkin salah satunya belum waktunya, atau mungkin ini memang belum bisa dikeluarkan, dikirim ke media, atau mungkin ikut lomba. Karena kalau ikut lomba jelas temanya apa dulu nih. Oh, temanya bela negara, mosok kita nulis apa, nulis sing liyane kan nggak mungkin kan. Iya. Umpami ngaten niku, Pak. Dosipun kalau bicara sulit tidak sulitnya nanti tergantung Bapak Ibu, Mas Mbak semuanya, para pendengar RRI, kira-kira memang lebih mudah mana itu ya piyambak-piyambak nih. Nanti oh, saya lebih suka dengan bahasa Jawa karena niku pakulino saben dinten nggih pakai bahasa Jawa. Ngaten niku. Inggih, matur nuwun Ibu Yusnita nggih, kala wau ingkang lenggah wonten ing Wonogiri. Salajengipun menika sampun wonten ing rawuh malih. Inggih, ingkang lumantar telepon tasih kula cawisaken wonten ing 0900333. Kula aturaken ingkang lumantar WhatsApp. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber. Menika saking Bapak Giyono nggih, Bapak Giyono ingkang wonten ing Jalan Kaliurang. Nderek bingah kanthi wontenipun lare-lare anem ingkang gilut lan gegulang seni sastra mliginipun sastra Jawi. Nah, ingkang badhe kula suwunaken prisa dumateng Mbak saha Mas narasumber dalu menika. Kathah para sepuh mastani menawi sakmenika basa Jawi ingkang sinerat wonten ing media-media sosial menika sok-sok utawi kathah-kathahipun boten trep. Sae menika penulisanipun lan ugi tata bahasanipun. Lajeng miturut pemanggihipun narasumber kados pundi? Ingkang angka kalih, kados pundi pemanggih panjenengan gayut kaliyan marakipun tuwuhipun komunitas-komunitas sastra wonten ing wewengkon Daerah Istimewa Yogyakarta? Matur nuwun nggih, matur nuwun Mas Giyono nggih, wonten ing Jalan Kaliurang. Nggih. Monggo Mas Teddy atau Mbak Susi. Pak Giyono nggih. Nggih. Matur nuwun sangat, menika ingkang menarik nggih. Munculnya komunitas-komunitas sastra ini ingkang harus kita pelihara. Wonten ing komunitas menika saged sami mbijikaken nggih. Dene basa kula mbijikaken. Misale kula nulis puisi, nulis geguritan, dibacakan bersama, dievaluasi bersama, saling didiskusikan kira-kira trap dereng nggih. Nggih, nggih. Ah, menawi saged nika ngaturi rawuh guru, guru basa. Ah, mergi nggih menawi kados kula sik nem-nem ngoten niki nggih. Cara dene napa nggih, kamus kamus hidupnya itu memang kurang sebenarnya. Sehingga tadi kalau kula matur ya mungkin kita ngeceknya di bausastra, tapi bausastra itu sendiri kalau penerapannya di geguritan itu tidak dibijekke istilahnya. Sama yang senior ya bisa luput juga. Saged luput mungkin penerapannya dos pundi. Mawi wonten ing media sosial menika, nyuwun sewu nggih, nek kula tesih masih meragukan apakah itu sastra atau kata-kata status. Nah, kalau sekarang kan menika. bahasanya status. Nggih, mbok menawi menika nggih dipun kersakaken status menika. Menawi menika. status niku memang napa nggih mboten trep, merginipun rak menika panci apa ya, dialog keseharian nggih. Nanging menawi sastra, karena di sana ada lisensi poetika, boleh kita menggunakan kata-kata atau pilihan diksi yang cukup unik ya, berbeda dari yang biasanya digunakan mungkin juga bisa. Nah, makanya kemudian apakah yang di media sosial ini status atau sastra, ini kan pertanyaan besar. Iya, leres. Kalau sastra ya kita perdebatkan di ranah sastra. Kalau kemudian ini status, kita perdebatkan dalam sopan santun. Kira-kira seperti itu, nggih. Kira-kira seperti itu. Mungkin tapi agak repot juga kalau kalau tidak punya komunitas. Kalau saya senang dengan komunitas tadi, kalau banyak komunitas makin bagus. Nggih, nuwun sewu wonten ing rawuh nggih. Sugeng dalu menapa? Nyuwun pamunten, sewu sowan malih. Nggih, monggo, dos pundi, Pak? Ya, selain dari kiat-kiat yang secara global akan kaliyan Mas menika wau. Mumpung wonten generasi nem utawi milenial ngoten istilahipun. Menika kagungan program utawi kagungan antang-antang menapa kangge langkung pemberdayaanipun wonten ing babagan sastra Jawi ingkang dipunpendapat dalu menika? Nggih. Nggih, ngaten saged dipun tampi nggih. Ngaten nggih. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Darsono nggih, menawi rancangan-rancangan atau kegiatan-kegiatan yang akan dilakukan nggih. Namun menika wonten ingkang rawuh langkung rumiyin kula aturaken nggih, Dimas nggih, mangke dalu menika ketingalipun gayeng. Sugeng dalu. Halo. Sugeng dalu, selamat malam. Sugeng Pak dalu. Dwi Yo, Pak Sugiman, Bapak Mas atau Mbak narasumber. Kula Pak Pening matur nuwun dialog dalu menika tentang sastra. Ngaten. Suatu menurut pemanggih kula suatu karya itu tentunya harus berbasis pengetahuan, cinta, kebijaksanaan, kemudian keadilan, kesadaran dan kesabaran. Nah, berdasarkan pengalaman pribadi sehingga Tuhan memberikan kita untuk mampu membuat suatu karya-karya. Namun untuk nilai yang sangat subjektif ini yang mungkin satu lain hal orang juga bisa sulit untuk ada yang sama dan yang beda dalam penafsiran nilai. Nilai kebaikan dan kemanfaatannya ini tergantung pengetahuan. Maksud kami ngaten Mas, Mbak. Penyanyi kalau ikut senang sampun berhasil ya, mudah-mudahan keberhasilan ini lebih ditingkatkan, lebih berdaya guna. Namun yang kula nyuwun pirsa, tingkat kepuasan apa secara moral apabila telah mendapatkan suatu keberhasilan dalam aspek lomba gitu. Karena ini yang saya belum pernah mendapat kejuaraan dan saya tidak ingin menjadi juara. Memang saya sudah inginnya mung seneng aja mendengar dunia sastra. Ya kalau bikin gitu tiap Selasa malam. Ngaten mawon, selamat berkarya, selamat berjuang, matur nuwun, semoga dengan sastra akan membuat kita lebih bahagia, lebih sadar. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Wening yang lenggah di Gunung Kidul nggih. Nggih, matur nuwun. Nah, kalau wau Pak Darsono gayut kalian menopo rancangan ingkang badhe katindakaken ke depannya dan Pak Wening gayut kalian sak sampunipun pikantuk menapa nggih pangalembono utawi anugerah menika lajeng kados pundi lan menapa kraosipun kados pundi ngaten. Nggih, monggo Mbak Yosi rumiyin. Oke, tadi yang pertama tadi tentang apa namanya, bagaimana untuk keberlanjutan setelah kita sudah mendapatkan apa yang ditujukan, ngoten niku nggih, Bapak. Nah, kalau menurut saya ketika kita sudah cukup merasa puas dengan apa yang kita dapatkan itu pada akhirnya tidak berlanjut dan malah justru punah. Nah, kalau setiap orang berpikiran seperti itu, berpikiran ngoten niku malah justru sastra niku lama-lama mboten enten malih. Nggih. Sastra Jawa niku sampun napa nggih, mboten apa napa istilahipun mboten berkembang ngoten niku. Nah, ketika kita sudah mendapatkan apa yang kita inginkan itu kita apa ya, setidaknya kita memiliki goals yang lain, kita memiliki tujuan yang lain. Dengan sastra ini kita mau bawa kemana sih? Dengan sastra ini kita mau apa sih selain apa yang sudah kita capai sebelumnya? Ketika kita sudah mencapai sesuatu, terus kita berusaha untuk mencapai sesuatu yang lain, berusaha untuk mencapai sesuatu yang lain, itu menurut saya sudah menjadi keberlanjutan yang cukup untuk setidaknya sastra ini tetap ada dan tetap berkembang. Ngoten niku kalau menurut kula. Iya, nggih. Nah, Mas Teddy terus ngendi? Meh sami kalih pun ketika sinten wau nggih, kula iki jane nggih Pak Wening. Ingkang lomba-lomba tadi ya. Oh, nggih. Menika Kula iki termasuk mboten, jarang banget kula melu lomba niku. Awis banget. Wonten lomba kok malah wedi ya. Tapi saya tetap nulis gitu ya. Tetap nulis di media-media dan di kanal jejaring saya. Kalau bicara justru tantangannya pasca lomba dan pasca penghargaan. Termasuk saya pribadi begitu dapat penghargaan itu malah pusing. Seneng asal penghargaan itu seneng banget loh. Nanging nggih, wah nek iki mandek mah repot ya. Umpami nggih, umpami ngaten nek mah repot. Terus justru tanggung jawabnya menjadi lebih berat lagi. Salah satunya yang kepingin saya wujudkan dari penghargaan yang terakhir saya dapat itu adalah terkait dengan membuat pusat penelitian dan pengembangan data terkait sastra di wilayah kami, di wilayah saya. Karena memang itu kayaknya dereng wonten ya. Nggih, nggih. Sastrawan menika seratanipun kados pundi, bukunipun terbit napa dereng, terus aktivitas napa niku rak kedah dipun lempakaken nggih. Supados mangke saged kangge pasinaon generasi salajengipun. Niku nek kula nggih, terus terang nek lomba niku ya dereng wonten pengalaman. Walaupun beberapa kali pernah ikut lomba tapi lebih ke karya ilmiah sih, tapi itu pernah juara. Tapi kalau untuk sastra, teater dan film kalau lomba biasanya namung nderekaken para nem-neman juara. Jadi pendukungnya mungkin karena menang pengalaman di luar wilayah mereka lebih ahlinya sebagai apa nggih, Pak, anak muda zaman sekarang yang cepet merespek kebudayaan Jawa. Menawi Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta piyambak sudah Ini terkait merespon dengan yang diselenggarakan oleh Kundo Kabudayan DIY maupun Kundo Kabudayan di kabupaten kota masing-masing niku saben tahun wonten lomba bahasa dan sastra. Oh, para juarane niki rak bar juara TK nang SD, SMP dan seterusnya. Iya. Bar lomba entek pun Juara saged kepiye? juara kepiye. Niki Iya. sebenarnya PR-nya di situ kalau sehingga kemudian misalnya seperti Mbak Yose itu, ayolah kita kumpulkan para juara-juara ini dalam komunitas misalnya. Iya. Wonten Sleman kalian Gunung Kidul menika nembe pun wiwiti. Lajeng ingkang sampun lumampah nika Sanggar Wiwitan. Mbak Yosi dan kawan-kawan wonten kota nggih. Menawi kula piyambak wonten Bantul wonten komunitas Selasa Sastra. Mboten namung dinten Selasa nggih pentas sak kobere. Iya. Kanca-kanca ning. Nanging niku sebagai salah satu cara kami supaya memberi wadah apresiasi sastra untuk selanjutnya, supaya pasca penghargaan, pasca lomba, pasca berkegiatan, pasca menulis ada ruang lagi. Dan di situ kita buat masalah. Iya. Apa yang akan kita lakukan selanjutnya? Mekaten wonten Kulon Progo wonten Regas. Kanca-kanca Regas niku nggih sastra Indonesia, Jawi lan bahasa asing. Sebenarnya dalam konteks komunitas anak muda banyak, Pak. Barangkali samangke kasun para pinisepuh lan senior-senior turun gunung dampingi terkait dengan kedahipun ngaten. Ingkang wau dipun ngendikaaken supados trep anggenipun ngginakaken basa. Nggih. Itu. Iya, nggih, ora ming geleme nyalahke. Ah, iya. Wah, Ning ya gelem nuntun. Cah nem niku salahe kathah. Menang salah. Kang sepuh menang pengalaman. Inggih. Inggih, matur nuwun. Rawuhipun Pak Wening nggih wonten ing Gunung Kidul kala wau. Salajengipun menika sugeng dalu Pak Iswandi wonten ing Petir nggih. Petir pundi menika? Petir Kulon Progo menapa Gunung Kidul nggih? Menika kula saking Petir nderek mirengaken kemawon. Matur nuwun nggih, matur nuwun nderek nyengkuyung. Salajengipun Ibu Supriyati wonten ing Tunggul Timur nggih, Tunggul Timur Semanu menawa nggih. Sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber Mbak Yosi kalian Mas Teddy, sugeng tugas nggih. Kula Ibu Supriyati saking Tunggul Timur nderek bingah Mbak Yosi kalian utawi Mbak Galuh menika nyeratipun Mbak Galuh kalian Mas Teddy, tunas-tunas budaya sastra yang sangat luar biasa di luhung. Kula sangat sarujuk sangat pemuda-pemudi menika adalah mereka mau melanjutkan dan melestarikan sastra budaya khususnya Jawa, geguritan dan lain-lain. Nah, mekaten kemawon. Oh, nggih namung paring panyengkuyung menika matur nuwun panjurungipun Ibu Supriyati mboten wonten pamundhut pisan nggih Bu nggih. Matur nuwun rawuhipun. Salajengipun sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber menika saking panjenenganipun Bapak Sunyoto. Selamat malam Pak Sunyoto yang ada di Bandung, Jawa Barat. Selamat malam Bandung. Inggih menika kula estunipun saking Bantul, namung kula sakmenika mapan utawi griya kula wonten ing Bandung, Jawa Barat. Derek remen lari-larian nem sami nglestantunaken basa Jawi. Lah ingkang kula suwunaken prisa. Menapa ingkang katindakaken sak sampunipun pikantuk anugerah? Mliginipun kangge pengembangan sastra Jawa menika piyambak. Matur nuwun nggih. Matur nuwun rawuhipun. Nggih, dari Bandung nggih. Monggo Mbak Yosi atau Mas Teddy. Kalau Monggo, Mas Teddy. Sekedhik sampun pun single kalau Mbak. Bapak ingkang wonten Bandung mangkane saged mirsani kanal YouTube kula Bang Teddy wae menika wonten pementasan sastra Selasa sastra secara rutin nggih lan kegiatan-kegiatan sastra mliginipun kangge kawula muda. Nggih, prinsip pertama untuk dokumentasi, yang kedua untuk publikasi. Supados nggih masih ada yang menjaga karena kalau tidak menggunakan media sosial ya bagaimana lagi karena anak muda di sana tempatnya. Jadi saya salah satu cara pasca lomba dan penghargaan itu saya kira teman-teman bisa membuat kanal YouTube, media sosialnya diisi dengan berbagai karya tadi terkait dengan sastra Jawa khususnya misalnya, supaya bisa menularkan satu untuk dokumentasi bahwa itu yang kita kerjakan, yang kedua menularkan kepada teman-teman generasi muda untuk ayo ini ada peluang. Iya. Kalau Anda konsisten berkarya, berloyalitas, nanti suatu saat juga akan menemukan sesuatu yang menarik untuk hidup Anda. Barangkali itu untuk terkait dengan pasca penghargaan atau lomba ya itu yang mungkin salah satu yang paling dekat dengan kami dilakukan. Kalau Mbak Yosi saat ini aktif di komunitas apa Mbak? Kalau saya sendiri cukup aktif di Sawit. Sawit. Nah, jadi kita bersama-sama itu punya prinsip sebaik-baiknya orang adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain, ngoten niku. Nah, Setelah kita nopo nggih, kita punya interest yang sama, kita punya ketertarikan yang sama di dunia sastra ini, khususnya sastra Jawa. Kemudian ikut lomba-lomba, kemudian kok dilalah beberapa ada yang menonjol, ada yang mendapatkan penghargaan, mendapatkan juara itu. Pada akhirnya kita mengumpulkan banyak orang, khususnya teman-teman dari generasi muda, dari anak-anak sampai remaja. Bahkan pada mereka yang mungkin belum tertarik ke dunia sastra, terlebih sastra Jawa, karena setidaknya kita di sini kita berusaha untuk menjadi fasilitator bagi mereka yang ingin belajar. Nah, kalau di Sawit sendiri kita mengumpulkan mereka yang entah itu awalnya mereka itu sudah bisa atau belum bisa, sudah mengerti sastra atau belum mengerti sastra, sudah bisa boso Jawa maupun mereka yang belum bisa boso Jawa, kita kumpulkan. Kita kumpulkan bagi mereka yang mau belajar. Terus kita punya tujuan yang sama kayak ayo kita ngapain yuk, kita ngopo, kita bikin karya bareng. Kita bikin workshop penulisan bareng gitu. Sampai pada akhirnya kita mengajak teman-teman untuk belajar bareng, kita mengundang beberapa narasumber untuk belajar bersama pelatihan menulis cerkak yang sudah kami jalani pada saat itu. Kemudian kita antologikan bersama. Setidaknya itu meskipun baru permulaan yang apa nggih, istilahnya belum napa, belum sesuai sama aturan yang baik atau aturan yang seharusnya, tapi setidaknya kami mengapresiasi bagi mereka yang ingin belajar ngoten niku, karena sejatinya keberlanjutan mencintai sastra itu dari rasa nyaman dulu gitu. Jadi kita setidaknya kita membuat mereka nyaman dengan sastra. Ketika mereka sudah nyaman, mereka sendiri pasti bakalan meneruskan sendiri, meneruskan sesuai dengan apa yang mereka rasakan sejauh ini. Ngoten niku. Nggih. Inggih, matur nuwun. Salajengipun, oh, menika Pak Iswanti saking Petir Rongkop nggih, matur nuwun. Inggih, monggo, sugeng dalu, pendopo. Karo kula matur. Wah, monggo monggo, Pak. Monggo, terus pundi? Supaya lebih interaktif terhadap tujuan daripada sastra itu sendiri. Pembelajarannya mungkin perlu dijelaskan seperti apa agar lebih berdaya guna bagi kita para pendengar ini. Nggih, matur nuwun nggih. Ha, caranipun nyinau menika ingkang dipun kersakaken terus pundi menika, Mbak Yosi? Caranipun menapa nggih greget kangge sinau sastra menika menapa nggih tetep wonten utawi menumbuhkan semangat untuk belajar sastra itu bagaimana? Untuk memotivasi yang lain, monggo. Nggih, kalau dari Sawit sendiri, karena memang Sawit itu targetnya adalah remaja, anak-anak dan remaja. Jadi kita memahami dulu bagaimana karakter anak-anak dan remaja. Karena kalau kita nopo nggih, kita menyamakan antara karakter orang dewasa dan juga karakter remaja niku mboten saged karena berbeda. Nah, ketertarikan anak muda dan ketertarikan orang dewasa pun berbeda. Nah, jadi kita mempelajari dulu bagaimana anak-anak dan remaja ini berpikir, apa yang mereka sukai, ngoten niku. Lalu kita memberikan napa nggih, materi, kita memberikan napa, pelatihan niku sesuai dengan masanya, sesuai dengan masa mereka, sesuai dengan apa yang cocok dengan usia remaja tersebut. Ngoten niku. Karena kalau misalnya kita full nopo nggih, istilahnya mendengarkan ceramah dari narasumber, kita istilahnya full nopo, pelatihan full niku kan kesannya nopo nggih, Pak, membosankan ngoten niku. Dan anak-anak itu cenderung bosen gitu. Jadi kalau di Sawit sendiri kita lebih interaktif. Jadi kayak, oh, sesok kita habis nopo nggih, habis nulis bareng-bareng, kita apresiasinya kita have fun, kita main-main ngoten niku. Jadi ketika anaknya nyaman, ketika remaja-remajanya nyaman, pasti mereka juga akan nopo istilahnya suka untuk berlanjut sendiri ngoten niku. Ngaten nggih. Dadi pun menapa nggih pun damel nyaman rumiyin, remen rumiyin ngaten nggih. Leres. Nggih, ngaten nggih, Pak Darsono. Salajengipun menika sugeng dalu, pendopo, sugeng dalu narasumber saking panjenenganipun Bapak Suyadi nggih. Pak Suyadi ingkang wonten ing Prambanan, Sleman. Matur nuwun dalu menika nderek gabung wonten ing giaran pendopo, saged pinanggih kaliyan Mbak lan Mas generasi-generasi muda dalam sastra. Ingkang badhe kula suwunaken prisa. Kados pundi kawontenan utawi minat anak-anak muda sakmenika dumateng seni sastra mliginipun sastra Jawa. Matur nuwun nggih, matur nuwun Pak Yadi nggih ingkang wonten ing Prambanan. Nggih, matur nuwun rawuhipun. Terus pundi, Mas Dedi, menawi panjenengan saking kacamata panjenengan? Estunipun antusias anak muda terhadap sastra, khususnya sastra Jawa itu besar. Mbok menawi namung ruangnya yang belum, ruang belajarnya, ruang apresiasi itu yang perlu kita ciptakan atau kita berikan wadahnya. Di mana bisa mengapresiasi. Kalau tadi Mbak Yosi dan kawan-kawan melalui Sanggar Wiwitan gitu. Kalau misalnya di saya mungkin agak sedikit dekonstruktif ini karena yang saya siapkan adalah wadah untuk apresiasinya dalam bentuk pementasan. Nah, kadang kalau saya sok guyon kalih guru-gurunipun. Nyuwun sewu, benjang Selasa selanjutnya kasuwun dua muridnya untuk pentas. Waduh, mumet Pak niku. Otomatis kudu do nulis, kudu sinau. Ah, sadurunge nulis diajari, Mas. Nah, niku sebenarnya salah satu metode saya untuk mencoba bagaimana mengenalkan teman-teman generasi muda untuk suka dalam bidang sastra khususnya Jawa ya agak memberi tantangan dan berkolaborasi dengan sekolah. Iya. Terus akhirnya mereka nulis nih, kemudian, "Mas, tolong niki di anu diwaca terus dibenahi bagaimana bagaimana." Proses itu terus kemudian, "Mas, diajari carane pentas." Nah, disitulah tantangan yang sebenarnya ketika kami sampaikan kepada para guru, pada para pengasuh ya kalau dalam hal ini, harapannya kemudian ketika mereka pentas, mereka kemudian videokan, nah nanti bisa menjadi sebuah konten untuk media sosial mereka. Itu seneng deh, Mbak. Ini salah satu strategi saja ya sebenarnya. Iya. Pertamanya agak kasar nih karena memaksa, "Pak, Bu, tolong ya. Minggu depan itu Selasa Selasa harus pentas nih." Dua orang ya muridnya ora iso apa-apa. Ya wis diajari saka nol, persiapan satu bulan sebelumnya, 2 bulan sebelumnya. Dan saya sering mendapatkan peristiwa seperti itu, tapi saya seneng karena wah ya ini berarti mereka antusias, mereka mau belajar. Intinya gitu saja sih kalau. Karena kalau persoalan mereka nanti konsisten atau tidak ya tergantung pribadi. Tetapi kalau bicara iming-iming kembali ke tadi yang di awal tema kita penghargaan, sebenarnya kalau misalnya seperti Mbak Yosi sekarang usianya 20 tahun, 20 tahun lagi kan bisa mendapatkan award kalau konsisten ya. Misalnya seperti itu. Sebenarnya tantangan-tantangan itu selalu saya sampaikan ke mereka loh. Ini walaupun sekedar hobi, tetapi kalau hobi Anda dipelihara dengan konsisten nulis pentas dari sekian kegiatan, nah niku didokumentasikan, suatu saat saged dibijik, ter bisa dibiji orang lain. Bisa jadi langsung tanpa dibiji we itu. Wah, ini menarik kan. Wah, pun lulus ngoten nah. Umpami kan. Ini cuma cara saja sih untuk membuat anak-anak muda barangkali tertarik dengan dunia sastra ini. Ngaten, inggih. Inggih, lah menika sakmenika kula gentos nagih kaliyan Mbak Yosi ini. Monggo. Kalau wau kepareng mbok menawi monggo pun paringaken menapa geguritan menapa-menapa kangge dalu menika mligi kagem Sutresna Budaya Kiaran Pendopo. Monggo, Mbak Yosi. Nggih, niki geguritan tipis-tipis ngoten niku nggih, Pak, nggih. Inggih. Ngayogyakarta. Bantala perdikan iki dadi sejarah dawa. Rikala Sutawijaya dadi senopati ing Alaga Khalifatullah. Wana paberingan menika dadi seksi sejarah. Rikala Nagen Giyanti kababar Mataramku cabar. Iline banyu pancen kudu mangkono. Wonten ing lukar asma Garjitawati dadya Ayodya. Banjur kawintar Ngayogyakarta. Papan iki minangka papan candra dimuka. Papan panggulawentahing siswa dadi siswa kang pinunjul. Seniman lan budayawan pono lan baut olah krido. Kabeh kudu sinau. Sinau ngelmu lan sinau urip. Mbok bilih ngoten niku, Bapak. Aduh, jan. Ngantos merinding kula. Nggih, matur nuwun Mbak Yosi, Mas Teddy. Nggih, mungkin di penghujung acara ini ada hal yang bisa disampaikan untuk teman-teman khususnya yang berminat untuk menapa nggih gladi mliginipun wonten ing sastra menika. Monggo Mas Teddy untuk memotivasi teman-teman di sana. Nggih, monggo kanca-kanca Wiranem kadang muda mbok menawi kepengin sinau susastra Jawa napa mawon, napa sastra Indonesia lan sanesipun saged gabung kalian Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta napa mangke kersa pentas wonten Selasa Sastra monggo kula damel YouTube-ipun. Pokoke bareng-bareng terus mulai dinten meniki kedah rajin mendokumentasikan karya maupun proses kreatif dalam bersastra. Mugi-mugi mangke wonten award yang bisa didapat walaupun penghargaan itu untuk diri kita sendiri. Mekaten mawon. Inggih. Mbak Yosi, mungkin monggo. Nggih. Menawi kula dumateng para napa nggih generasi 6 nggih Pak nggih. Sastra Jawa niku keren. Sastra Jawa niku mboten ketinggalan zaman. Sastra Jawa menika mengalir ngoten niku. Menawi ditinggal, menawi mboten dipunuri-uri menika malah mboten keren. Napa ngoten niku saking kula. Inggih, matur nuwun Mas Teddy, matur nuwun Mbak Yosi. Mugi-mugi kanthi menapa andharan dalem menika sinaosa kanthi bumbu guyon parikena saged murakapi. Mliginipun mimbuhi greget, mimbuhi menapa tresna sutresna budaya dumateng seni sastra mliginipun sastra Jawi. Tansah kula antu-antu rawuh panjenengan ugi kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta sanesipun. Sukses kagem panjenengan sedaya. Mekaten sutresna budaya atur giyaran pendopo ing dalem menika ngambali atur mugi murakapi. Ing wusana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing giyaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.